Eh jere kar ditanduk nih sik. Ndar. Ndar. Wes. Bismillah apa nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Terus niat insun iki niate yat nyantun nggih. Pesan bulan iki. Nggih. Menjamu grup. Nggih, terus? Mugia? Mugi-mugia berkah. Amin. Iki gak nggih iki amin nggih. Amin. Ini lho, sedoyo niki nggih. Nggih. Amin. Wes robana. Nggih, robana atina putunya kasana wa kira dikasana wa kina azabannar. Amin. Amin. Enak-enak Pak Ketua tapi diem aja dia. Lagi teko. Heeh, 1 banding 10 lho. Alah mau enggak mangan kok. Yo ben. Double. Segini mah itu sedikit, Len. Anakku bisa 2 kali itu. Anak lanang soalnya. Nah, Lili segitu aja, Li. Udah, Li. Lili segitu aja, Li. Apa-apa? Dari segini, Lili takkan segini. Setiap saya gong lani mbok iki. Ya saya cek wadene anake. Kok kurang ning mbok meh. Nak sakmene iki mung 3000 lan. Anak-anak sampai kok. Iki kulon sih ndi kulon? Kono. Iki ra mbok foto to. Ya urung. Nyarep. Sik. Lungguh nolik le. Walah. Setiap saya madep ini apa? Yo. Wes, wes rasah ngono, sing arep aku mau moto panganan. Wes, ya. Wes ora usah. Eh kok ana motone ya? Sik. Panas. Nah, soalnya kis bar luhur li. Oke ini lo paling jelas. Oh juga juga ya. Wes sapa sing arep njaluk difoto madhep rene saiki bareng padha. Ayo. Aja jengking wae. Sailan nang tengah napa lan? Ndang madhep rene ben ketok. 1 2 3. 1 2 3. Wes. Aku tak lempu ora. Gak, cuwili langsing ngono kok. Lah, mangane ngono tok, gak nggo mi. Wah, ngombemu mantep, Go. Wes gak nggo, gak nggo ngombe ya, wes. Saiki, oh, siap pesen. Mangane dientekno sing mangane entek engko oleh kaos ya. Bonusnya kaos. Ya Debi, ton mana tengah ton, coba ton. Nak kok kene, nak lungguh ton. Rodok geser ke kanan ton. Ton geser kanan ton. Ayo madep rene kabeh. 1 2 madep rene. 1 2 Sailan madep rene. 1 2 3. 1 2 3. Wes. Rasanya manis. Manis.
yangmu mana? Yangmu mana yangmu? Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Ini apa, ada apa? Wale. Apa namanya? Yangko. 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 Yangko rambe. Yangku apa yangmu? Merah kuning hijau. Rasanya? Manis kayak apa? Dan cobain dulu, oh. Jangan bilang manis, oh, belum dimakan. Ya betul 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 betul. Segoro sapa sing nguyai ya. Endang. Terus terus yang nomor 2 siapa? Bojone siapa yang nomor 2? Loh, emang kowe gak ayu, tanya ni bojomu ora ayu? Ayo, oh, omah ayo dhewe yo. Alhamdulillah kembang ngelem sampe saiki. Zera teko ki anu, Isnini karo. Eh, wong kae lho. Eh, wi lo bojone gak enek nelpon itu. Dewi iki jenenge ning grup ya mandiki to kan. Jira lupat gak enek sing ditelpon bojone. Telepon iki ya. Heeh. Ki ya gak ditelpon wis pamit. Ora kerepekan ngono. Ayam panggang. Sakno, ene. BRI endang. Sapa sing isinan? Eh, isin wi gak isi. Yang sana sibuk dengan buku-bukuan, yang sini ngetano. Yang sini sibuk dengan bungkus-bungkusan. Lala. Ulang tahun Yupi 2E, 2E. Wes nak iki mentur. Dar madep sini dar. Enggak yemi terus. Dar, uyuk pun dar. Bonung jowo sampe ndang. Bon dek. Eh, kalau jalan tempe. Jangan tempe, jangan tempe. Aqua. Eh, jadi review, di review. Ulang tahun itu bokku malah ini. Eh, ini mergae ngerti semuanya, eh. Iki mengaku ulang tahun. Selamat ulang tahun. Tak gowani dhewe-dhewe iki. Sego karo heci se, hecimu se tak karo tempene lho. Wong mau ape to nerajiku. Hecimu se. Jadi yang ulang tahunnya kaos ya? Heeh. Mantap. Nanti dihadiahi karo Gebi. Iya. Tinggal ra tinggal nang duwe ya. Heeh. Wes ngomong apa? Wes ngomong apa? Nggih. Oh ya. Ya, terima kasih ya semuanya. Sami-sami. Yo pas iki lho. Huruf E, huruf E apa? Huruf E? Huruf E apa? N dari. Lah S wae biasa yo S. Aku jane arep A. Niatmu mode. Ya gak apa-apa tene. Ya tak aku muli E to tadi sing ngelokne sapa. Ora ngomong. Aku di depan kowe ngejane telukane kan asih ya A. Heeh, gak masalah. Ala wong sabun. Oh, oh. Eh, gak eneh, gak eneh. Yo gak huruf neh. Gak kaos neh besok. Ayo salah berangkat nih Surabaya. Ntar ketemu sapa ta nih Surabaya? Ketemu suami. Ya ya ya. Ndak mau wis telepon ya. Heeh, ndang ayo to ning. Karo ndang diseneni kan. Telepon lagi ngomong belum siap lho. Ora usah siap-siapan. Iki pupuk cacah iso. Aku nang. Eh, wis gak iso ki ngono. Ora ngono ya.
Ki nang ndi to, Ndang? Ini di lapangan Pandean Caruban. Madiun. Aku barang. Terima kasih ya, sama-sama. Oke, selamat jalan. Semoga selamat sampai tujuan. Ya sedih enak teh guys. Rambutnya enggak mati pokoknya. Alhamdulillah. Eh, saya kira rambutnya enggak kayak apa ya? Manis. Manis. Alhamdulillah. Masa? Aku juga gak tahu nyimpen dendam, nyimpen duit. Ya, boleh. Kukut warungnya bubar. Sopo dari? Jangan tempe. Jadi kresek aku.